Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, iki aku Yosi Lope, ketemu meneh ning keluarga tercinta. Iki aku katene ngejak sampean kabeh iku kebetulan ning desoku ku enek jalan santai. Nah, jalan santai ini arek SMP SMP ku wake. Nah, iku koyo ngedimu. Koyo ngedimu. Bakalan rame. Ojo lali di like, komen, karo subscribe, nyalakan lonceng ini tidak ketinggalan karo vlog-vlognya Yosi Lope. Ini cuma karena masak-masak. Mari masak-masak nang kate nang rumah sakit. Baru mari ini nang rumah sakit guys, mulai wis mateng. Subscribe ya. Apa channelnya bro kak? Yosi Lope. Ya, makasih ya. Cuman kena copyright gak yo? Ya gak apa-apa lah direkam aja. Aku bedine kena copyright. Ini bakalan hari ini. Nah, tuh. Ini aku ada di tengah embong. Karena jalannya di blokade. Demo. Kumeh sampean di demo. Mbak Fit. Matuwo. Undang Renyo. Cepetan di demo. Cinta Lid. Biarin dah. Pinara monggo Pinara ngomong wis mateng monggo loh wis ayo mlebu ning dipe monggo gak ono mes di SMP TK Pinara. Iku dulurku iku rek sing klambi abang rek. Jangan disuti Pak, dapat yang mampu Mas. Tolong jangan Pak. Enggak apa-apa. Pak Pinara. Ya wis rek iki wis liwat. Dadi waktunya melebu maneh. Kak Yuna, nanti ditonton ya Kak Yuna ya. Iya iki lho. Iya. Ndak arek iki jeneng aku tak lapor guys. Pinara. Ya wis arek iki aku temen mlebu memastikan cinta. Cinta tangi. Endi Yuna? Endi Yuna? Iki. Anu rek. Ono Mbak, ono Mbak. Mbak iki rek, iki mari ini siap-siap nang rumah sakit. Wis mempersiapkan segala senjata amunisi untuk para perut-perut perawat nang rumah sakit. Tak siapno perangane renteng kopi karo ayam geprek fried chicken. Ayam geprek fried chicken. Fried chicken geprek. Ono pare. Sambal geprek. Bedel jagung.
Terus iki timun. Terus gedang goreng. Oke, saiki wayahe ngecom. Kene ana kira kopi. Kiwe siap kabeh. Siap, sak kopi-kopi ini wis siap. Wis iki karek atus sedang berangkat. Alhamdulillah Mas Bro. Iki wis teko rumah sakit. Nah. Iki aku ngopi karena sirai mumet. Tadi ngopi. Matur nuwun sing wis nonton. Masak-masakan. Terus ono apa sini mau rek jalan santai liwat. Aja lali sing mau kena rekam anu rek nonton ya rek ya nonton rek ya wis aku pamit undur diri. Aja lali di like comment karo subscribe YouTube channelnya Yosi Lopi bersama keluarga tercinta. Ya wis sampai jumpa ning vlog berikutnya. Yosi Lopi love banget. Thank you.